Wih, kuat kali durenan Gemarang pagi ini. Semangat. Redup marai ngantuk guys, marai ngantuk nih. Paling meeting keren dulu. Ini rasa-rasa. Lagi? Ya. Lihat nih. Iya. Bareng itu lagi. Bisa murah kali. Ini mah Iya kali dah kasarnya Ari Reza Fiji saking malah dan tauban Adi terang agama wacono agro pasrah ayo lo maju lo, ayo lo. Ayo lo, maju lo, ayo lo. Siang mojo penangan sabit sabur kapodel saking sasono mayak arut kandidatku mujubangan hek sasono paling nanggur sabur anu tapaken kudu pun kota Cantik ya. apa kaki rahayu inilah saking rokan dan dadang jelas kepasak dampar mancung gending kepancing lagi masa tak. Kepada kursi-kursi yang berbahagia, selamat menikmati hidangan yang telah tersedia dengan sajian kami penari latar dari Bapak Taruhan. Ada si cantik Reza Ari. Kursi itu ya. Orang mau kalah tiku dati komik.
peladene lenggah mriki danten ben patut. Jujur sak manika jagaripun serat pojok pinanganten saking sasana dampar. Jagaripun serat pojok pinanganten tansah keketraket gula pemodok bebasane tanem ingkang sabut. Pinanganten putri hanggating astane ingkang kakung datang kantun pinanganten kakung hanggating astane ingkang putri. Lon-lonan Gerino Maksono Lon-lonan Gerino Maksono saya dangu saya cetha saya caket saya anelelo dasar pinanganten ayu surasdaya wani tur nedhe kepengin pesus ngati salira luwih angin di busana kula moto jrondrong kesempatan ya ayu pinangan putri luwih rupa nganti kurang panyoga. Foto keluarga, ya. Foto keluarga, sak cucuk, mumpung lambene padha lho. Ini keluarga besar ya Mas ya? Iya, keluarga besar. Keluarga besar dari Mu'ad. Dirimu di sana apa di sini? Aku di sini aja. Di sini aja. Sama Mas. Oh, karena ada itu ya? Iya. Makanya. Mumpung rong duwe bojo lho, Wi. Masih jomblo Mas? Masih si Joko. Sudah punya? Bojone ning Taiwan wis 3 tahun iki. Yakin sudah punya? Bojone ning Taiwan. Putranya berapa? 15. Oh, 15. Aku kena siji ya Mas sing apik ngono.
Sing dasi gandeng. Ojo ngesakne sing lairke kok yo. Lho sing lairnya aku tak kok yo. Iya ngesake. Operasi ya. Dasi gandeng. Oh, ngimat baju. Lah betul dasku Mas. Kere. Ya, namanya siapa sayang? Ali. Oh, Mas Ali. Jangan cemburu. Mas ya. Mas Ali karo Mbak Ari. Nah, kita kan sama. Ya, Mas ya. Ya. Sampai luar Sabuti, Mas. Warga sini. Yo terakhir iki karek wong kene lho Mas ya. Iya, pengirim ini wis entek. Yo. Ora apa-apa. Selalu tenang aku wong kene iki yo. Oh tenang pokoknya bermerasa yo lega. Sudah mulai ya. Kalau berkat Bu ya Bu ya. Jual jauh bareng. Oke, pokoknya joget bareng klaten-klaten ini kabeh. Sing sanggulan diri semuanya. Nah, sing pakai baju apa pikiran mawon. Joget. Lah nek gak joget kok nyawer kok Bu. Nah, lah kuwi. Bu tuan-tuan ngersani lagu apa? Apa Bu? Selamat. Halo, iki lah selamat yang ini lah. Gedengin apa Bu? Gedengin apa? Ya selamat di pemaaf. Oh ya selamat. Maksudnya ben selamat hajate. Oh, Selamat oke, rumah oke. tangga. Tas. Selamat keluarga. Berarti selamat digangguti. Gue kira ro nek jenengmu selamat. Ora ro nek jenengmu selamat. Lah mosok wadul iki ning pasar gosok tak jawi iki. Selamat Pak Drok ki lho. Lah, wi manggolo ini ponakku wis to wi. Ayo semua yang pakai sagul berdiri semua. Asik ngadeg bayar 5.000. Yo. Ayo Pak Sri ngadeg Pak Sri juga. Bareng. Ya. Dilaras lagi. Yo. Ayo goyang no. Kok iso napui kancane. Lah kaya iki lho. Bintangnya durenan yo. Ayo tayang. Hup. Kene paling ning kene iki lho. Iki ana apa? Sudah. Kalau kasih gas, sesek gas. Jago nang mana? Ya, awet. Oh lagi. Apa Mas? Buleten. Hah? Yes. Kalau Wis kasih pitonolo. denok kok. Bismillahirrahmanirrahim. Coba cepet. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun al-ayat. Shadaqallahu wa ta'ala dosakum makrumatan. Kudu batang para pemuda dan para bini sebuah sesepuh ingkang kanggo masti kudu batang pemboyan ingkang utama ing kantor sasatu pantes bini. Ing kantor sasatu pantes dahat kinurmanten para alim para ulama para kiai ibu nyai. Para santri katan sasupan kita pustaka wahyuning ilahi Rabbi bintang kepanutring para santri kiblat ing panembah ing katan sasat uluhur ing budi pangapeting brojo santri nagari para tamu sedahan ing katan sasatu bagya mulya kepada kalanggan siang beri kepadranipun Bapak Wajib Tulan Ibu Jani kebareng dabakan putra putri kinasih Diah Kusumaning Ayu Triya Lestari sekalian Roko Mas Bagus Wahyu Arif Itu aku le. Tukang adang. Lah. Elai jana terakhir. Lah. Lah. Iya.
Ya, praktek deh. Deh di briefing. Di briefing deh kan. Alhamdulillah. Boten katurunipun paras ayu kemarin dari agen Anembani putra bulan-bulan dari Elam briefing anu Manggolone. Karo Manggolone teler. paras ayu Patares temanten Patares ayu Walik lho, lha ngedoni piye to jane. paras ayu. Sinuwun Prabu iki bener labene Sinuwun Prabu kula akan jengkar Sinebang ingkang sumurna dewe napa tuladhane Rawanon inggih Sang Subha Manggala ya sang cucuk laku ya semua ayu ari reza saking ladang gonalan Bawang Kita Subha Manggala Subha sekarang saya Manggala pangarso mila napa bapak mokal dene juman anu tilamane gede saking para kadang nyupagawan emak yo karo karso manten salimbit karo tukar busana kemrabon pangraso busana satriya kabani dening juru subaka saking paras ayu tatarian temanten tunggu gandane turutan sawun pira pager ayu pager bagus talang pati sawu jajar kang turutan sawun pira
Kasul Samanggi, keluarga teman putri di Kasul Foto. Angkat dong. Tukang fotonya jadi kesepian. Iya mas. Tangannya pemberuang weh. Iya piye mas. Langsung di rumah nih. Piye mas. 2.000. Iya. Piye? 2.000. Iyo. Tambahin neh. 2.000 4.000. Tambahin neh. Hah? Dawet kirgane 8.000. Anak-anaknya 10.000. Ya, 8.000 hanya bindung mau papat gimana? Aku sih pengen nambahin tadi. Semot-semotan aja, semot-semotan mau tertek lu, semot-semotan aja. Betul ya. Aku ditambahin nanti mas. Apa le? Kek. Piye. Aman. Aman. Aku oleh rokok sitok duit 8.000 syaratnya siji mas. Apa? Ngambung bojo lila. Oi. Iki utang. Ya. Walah, Mas. kuwi to piye? Lunas mas, syaratnya rokok sitok menurut ngambung bojo lila. Anu ikhlas ya lah. Orang kena mau kena kuping ya lah mian. Dulu aku cepat kelambi jadi ini gerah mas. Padahal dia nafsu karo aku. Oh nafsu. Dan kamu menggodi. Iya mas. Menggoda. Oh menggoda. Saya iki lho manggul iki mengikon. Cek lho. Ala gajamu tekok nang le. Cek mau. Wedok lanang lu asine ngono. Ya aku tak gendangno aku nang punya ori. Lah tanya ono. Mas, lunas nggih? Lunas. Nek kok diceluk pojokan Aku kok. diceluk neng lho sungai aku pojokan. Yo, piye iki kok luman-luman to ya. Pripun ya? Ngambung tukang son. Oh, amin kok. Ki gonku nglumpona kae. Yuk nglumpona ki kan yuk. Syaratnya ngambung tukang son. Lho. Ora. Gak boleh. Lah perkarane apa? Padha wedoke kok aku. Gak oleh. Panggilan Pak, rasane gedeng napa, Pak? Lebong iki lebong. besok kamu lo. Wah kok manut. Ini apa ya? Ini apa ya? Ini jalan terus nah. Mas Nanto. Iki Mas Nanto. Nah, Mas. Wah ini penting nih salary kok. Ojo. Oke. Seneng aku titip minat nih. Syaratnya siji. Ono apa? Sik menengah. Tak BCI Mas. Tak BCI. Terus ya Allah. Nek ngene mau celukon nyucul lho Mas. Lah kok ngambuni wong Mas. Iku tak bayari maneh tapi kok maneh wis ditutuke awakmu. Kan menjangkau selahukah ya Mas. Alhamdulillah matur sedaya. Niki sampun telas pamun kitanipun. Sampun telas. Bukan saking mriki. Kowe nenek. Apa nih? Iki syaratnya apa Pak? Oh iya. Apa? Orang tambah tapi kok joget. Ayo, diambung kok joget. Oh saiki ayo.
Ayo ngasek kok timbang tambung ning kene ya. Berdiri. Loh, kok bengi iki lho. Baik saiki ayo. Kok wis balik kok bengi. Aku oleh gudi. Coba ya kok ngono. Alah. Kowe iki nek lanang ya kaya ngene iki lho lah. Ela to. Ela. Heeh. Lah iya. Menapa Mas iki sumpelan kok menapa? Loro asmara versi si Gemoy. Ya. Saubahe. Ora iso joget saweran iki kok 3 kali lipat. Titip admin. Admine para sayu-sayu dadi admine arek iki. Loro asmara Pandawa.